gengki wae. Dados, mbok Debi Pinarak Majeng. Asik-asik. Gengki wae. Tukang tambal ban tok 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 Utung-utungan tok wayah esuk duit utulan. duit uculan. Lah aku mulane Mangsaku cah ngedeke senior iki kompliti no. Genah iso mbacutke no. Iso. Jake wong radong ae. Aku iki tukang tambal ban. Uripe terus sadalan-dalan. mangan duit sing halal awanton cukup kanggo sandangan panganan. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sadalan-dalan. Urip jemprongan Wayah entek petengku rasa krojongan. Emak jedor ana ban pecah. Wah iki mesti rejeki teko. Emak jedor ban pecah maneh. Isih esuk rejekine tambah mlumpuk. Tambah mlumpuk. Tambah mlumpuk. Tambah mlumpuk. Tambah mlumpuk. goleki laras aku. Kaya wong ngerti. Nel, Toret. Saiman iki. Ya jenenge gengki wae iki ya ngene iki. Apa iso sing ra iso fokus. Aja ngono to. Sesama ki aja ngono to. Ha tekono jenggot kene iso fokus. Kae ketoke dikluk to. Ling kae. Kok ngece banget to kowe iki. Kaya dhek iki wis sempurna dhewe. HP-ne nganti mlendung kok. Ngaturaken sugeng siang. Sugeng pepanggihan malih kalih kula sak kanca gengki Gengki wae wae. ya Pimpinan Mas Antok. Mas Anto, Mbak Diah. Injih. Mugi mboten waleh lan mugi mboten jeleh. Ora bosen. Manjing sing dadi pasedulurane. Bener. Ngaten. Mugi hajatane Bapak Pak Sadiman. Bapak Sadiman wiwitan tengahan ngantos pungkasan pinaringan lancar. Amin. Samudayane sing diladekke cukup ngarep turah buri, Mbok. Leres Kang Mas Petruk. Berkah kabeh, barokah kabeh, dadi ayem tentrem kabeh. Ngaten Kang Mas Petruk. Iki Apa? kaya kenal aku. Petruk ta? Petruk. Iki Saidi ora Sadi. Oke, siap. Saidi. Siap. Enggih. Iki nyingket pedal Pak Pendak sampun rawuh. Pak Pendak Pindho sampun rawuh. Isih sehat kok pendak pindho pendak Dongane sing penting apik. Ngoten nggih Pak Pendak. Piyayine jan. Wireng rae rame-rame. Anu gesiki sehat. Sehat. Atur lipur menika mat-matan menapa? Gumyak. Oh, gumyak. Gumyak. Oke, siap. Engko nek semantenan alus meneh. Oke, namung sendika dawuh. Kira-kira wit cengkeh iki iso hurek-hurek. Aku wis distinting slendro jan tenan. Kok seneng menang rek klangenane iki slendro iki jan Mas Antok iki jan. Kok gedeng aku nek ngono kuwi. Ngerti ya? Kowe ora ngerti klangen aku jan. Apal aku. Sepinten, Mas? Halo, sing bawa aku apa panjenengan? Alah arep reget-reget kowe. Sing 8 juta. Omongno. 8 juta nggowo. Aku gelem 8 yuta karo mateni kowe gelem aku. Ah, gawean rekoso son ngomah dicangking ngono. Iya, tegese mati ki mati eleke ben kari apike ngono. Karepe ngarep mau ketoke ra ngono. Kene ya paham. Ora gecek.
Slendro wi. Slendro. Sing penting aja dandang gula kedawan. Dawan, pocong. Sepeda Mas. Setting Mas. Genah balungan wesi tekoni ndak. Semariku. Bapak. Semar. Semar. Bapak. Gareng ya gareng iku. Nek Dembi iku. Sopo ya? Nek pamo Saidi asu ngono lagi. Tur nuwun. Sama-sama. Dembi bajiret. Wis sok kondang lho. Nek cara nggon aku bajiret ki cantik. Oh, beda. bajiret iki cantik. Berarti bulurah wani we. Ya bulurah beda lagi. Itu kan nggon versi nggon seniman penyanyi ya beda lagi. Bu asih bajiret tak ya. Lah cara nggonku lah nek bulurah kan piye mriki. Ya beda no ya beda. Bulurah ngono aku ya cantik piye to? Cantik bajiret. Masih bajiret tak sih kowe iki, Kak. Nah. Semariku rasa mbok warai to nyapa to ya. Iyalah. Iya. Pamanging satriya agung. Sampeyan rene iki karo sapa? Trahing wita radya. Tuturipan hendah yani datan kewran ya Mas la datan kewran ya Mas Kewan. la datan kewran salireng reh la datan kewran salireng reh sanes ekara Mbok tangan sing iki kok nyekeli mik pamer ali-ali apa piye? Duh. Lah nek penyanyi arepan pamer ali-ali, pamer gelang kalung gede ya wis biasa. Lah iki lho ali-ali ku karo nyawamu lho larang iki. Rumangsamu Lah iki lho nek karo nyawamu, lah nek iki 2 yuta, lah nek nyawamu kowe pamane mati layatan kowe entuk 2 yuta. Iya nek sing teko cacah kowe nek jebke 3.000 tukon banyu uripe ndayek. Nyangkut Setting, Mas. pati. Lebu, Bu. Nek Buri. Kalamun weruh sliramu
kene kok rumangsaku kok malah jek nyedaki Mbak Asih wae Mbak Asih ki mau. Saiki sing ngadeki ndembik kok kena ngopo jek nyedaki Mbak Asih. Ngawas-awasi jatah rokokku kok geser rada ning nggon nyedak Asih. Tenangno pikirmu. Gengki wae iki wis tenang karo tenang. Tenang piye? Sampeyan kok malah ditukokke. Tenane lho. Lho rokokmu apa sih to? Apa sih? Apa sih? Saiki aku cocok karo TV iki cocok. TV iki apa, Mas? Linteng dhewe kuwi. Oh, rokoke gedhe amba. Ya ora apa-apa, heeh. Mula kok Gabung karo sentone ora nek keundane mah ugur sak udute melu medun kok piye. ora dadi ngopo. Kowe engko nek anu berteman karo kae wis to, uripmu tambah mulya. Mi Apa? ngringet kene iki jambok cekel. Lah nek ngomong aku ora ngapa-ngapane. Lah kan glho tak jejer kula pantes mboten. Kalih pantes banget kula kali niki. Kados widodari kalih ngoni-ngoni. Nggih. Lho buke matur ngoten. Aku ngani-ngani. Heeh. Apa? Ya koyoke heeh. Ya jiret ilang lho, Ding. Ya. Aku tahu kenal kuwi lali. Ula sawasaba ngendut katanowa atiku wis kabilon saiba bunga rasaku lampun bisa ya Mas jejagetan sliramu keki wae oh ayo Idali dule mana amyar kalamun berosiramu baten iki anane tan sarengmu ayo rasa tresno kang tak adem sarwa mikir ati tak bisa jejem kaya ora bisa ngucati saben wanci tansah anggodo ati ayo nanging aku wedi blok kaya Mas pungkasane tembang kodo tresno nadyanata yen katulur nanging caket asa jroning atiku nggonku nandang tresno iki wis kinodat satremo nglampahi hae Tak ketu. Bi, apa lho rada rene kono watu ning anggap bae iki watu ngene iki nggih terapi ayo rene nyapu MC iki totalitas ngono lho totalitas watu ning cerangap kok jenenge totalitas. gareng apa Petro Sak saya. nek gareng kuwi sikile gejik matane kira ayo iki kena ngoblatik malah kaya entit Ayo gareng ceko. Gejik. gejik matane kira Wah nek kuwi ning dadak. cangkeme ora setruk ngono kuwi Ngene wi. ya matane tok sing kira ning cangkeme ora setruk Matamu iki muni mata entengi Lho, raja. piye to lah ya Ngene bener piye? to mosok kecer Oh kecer wadah ya wi ya. Media Pro iki subscriber wis 200.000 iki. luar biasa Sing delok wong akeh iki. nggih ula sawah sapa ngendut tatano wae
Gengki wae kok. Oh senton kok. Jan. Uteke mbojrute anu jeblok. Pengendang apik-apik ning kene kok. Sapa? Ya Mas Senton. Gawan kok iki kok. Kuwi ra apik, tekon lakone ra Apik Mas, kendangane apik. Nadyan to ngawur ning kan penak ngono lho karepku ki. Tenan lho kendangane penak tenan. Penak. Belum tentu lho sing apik-apik ki penak ngono ki belum tentu. Lah iki ngawur ning malah penak banget. Oh iya apik ra penak blas ase kok. Kepiye to? Leh Ra penak ya latihan. bune ben kae. Wentuke nggo jelo ki Mas Antok ki jan. Kan Dadi. Pokoknya tetep dadi. Dadi cangkem pokoknya. Nek kuwi tenan ya Mas. Sing gojlok. Melune kene apik-apik dadak minggat barang. Keting aku. Rasa melu rombongan kono-kono. Kene wae lho wis laris. Lah wong kene wae mangkat jungkatan Iki apik. barang ya ngono. Nek ra roh yuta ora. Tunggale. Serang ngebapi aku sik iki lho. Rene penak-penak lho direwangi melu rono nggo bronjong nggawa kompo nggo ngopo. Lho kacek dit 50 kok ya abot kono. Kaceke 200 ora mung 50 mula rono. Dipotong nu kok 75 anu kok. Wis ya. Wis Pak siye. Pendak, monggo Bapak nggih. Wah, dereng nggih. Matur sembah nuwun. Oh. Dembik iki apike dikapake mok. Kowe pandemik sing rada enek kabel mok. Niku tetembangan mok. Kabar sing tinampa jam pira mo anyake? Jam 1:00. Setunggal mongko iki kaki jam pira mo iki? Protokol ra nggo jam mo kowe iki terus ngantur berarti. Dadi kok iki. Protokol antar pulau jam ra nganggo iki. Ga isin. Ya isin apa? Ndek isin ndek ngejak ning RRI kok isin. Mergo kebutuhan kok cerewet. Iya kebutuhan mau ya reti. Nadyan to pisah sing misahke Gusti ingkang Maha Agung, sibu wis ning swargane pangeran. Amin. Rasa nangis lakon dilakoni. Niki kan napa niki Mas Gareng? Ngunek-unekke dembik. Nyanyi. Nyanyi. Nyanyi gumyak. Gumyak mo. Ngangge bawa mboten niki? Oh jenengan dalang dakwani menggak, aku sing eleke bawa kok. Allah, gayane bawa beradang kula. Oh, amin 1000 ya. Lha mo. Wong kira kok ora gelem mripate tok, pikirane wis ruwet lho. Lah nggih. Lah wong pucung kok iso dandang gula. Dalem. Dalem mau iki. Pelok mau. Kang katuluh reroncan melati malelo katonton rena wengi amung dadi impen pepuntone pantes digoleki tulunge wong manis Kula nyauri. ingkang mawe wuyung gile nek disawang ora sepintas iki kaya wong mudeng jane wong ora non ning Sinten mau? sampeyan iki Oh, arep Antok. Mas Antok ya rawani. ya campur sari apik gawane MC Kotluk Wong genah kene oke mo. ya jumbuh karo sing nyuting niki ya rada koplak niku. Oh, kowe ketut to. Aku kaya kowe ya Jan. Padha iki genre koplak iki. Monggo nyucukne bintang tamu. Aduh, lah dalah ya ora. Pak Pendak. Pripun? Ampun to. Anggep ae kula gawani gengki. Iya. Lah sing job yo kene adik iki to. Penyanyine siji-siji apa mbok
Bledes-bledes Lakae wis mrene nyangking kembang melati rinonce katondo yati tetapi kasangku hati
Iya. Alah. Nah, ngomong apa? Ora kododoan dikira isih perawan gak ayu ngono. Ancene, Lah ya emangnya isih perawan. ancen. Isi perawan biyen ngono lho, Pak. Wong aku melu jahit ke perawan. Lambemu. Pak, lahir batin ya. Kowe iki ora jahit. Piye? Pas kae kowe iki sing protokoli kan Pak Pendak. Heeh. Sampeyan ki sing golek protokole iki lho. Lah protokol apik lho, Mas. Apik. Brel, medal saking sela-selaing rikmo ngono kuwi langsung prucut-prucut ngono kuwi. Kaya kenal aku rek mau. Iya. Dilanjut. Ya ojo metu ndaset. Alah Gusti Allah. Syuting, Mas. Lah alah. Lho, penyanyi ayu dandan kayak subuh lho iki nggih. Wo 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 wo. Kuwi ketoke madhep rono sing dijikoki Rama Pendak kuwi nggur diapusi lip sync tok. Apa iya? Sepira, Mas? Gusti Allah. Bu. Bu. Gusti Allah. Bu Ase. Iki pasanggonku mawarku akan kudu sumanding pangajapku kasih lair terus sing Alhamdulillah, sampun Bapak Pendak Pindo. Sampun alangga melatiri nonceng Kaya kenal malaikat. Lah iya marai tratapan. Lah ya iya no padane. Lah ya bolo. Iya. Kula no nggih matur Nggih, sembah nuwun Pak monggo. Pendak. Gawa penyanyi siji nambahi bayaran kok ora gelem gawa kan dhisik to iki. Awak lae Pak. Pripun? Pak. Omong. Aja gedang larang. Lah iya. Larangan Ning polsek. prasaku cek manis Mbak Yune. Bedesi nih kok. Heeh. Aduh. Mbak Desi kok bedesi iki. Bedes elek nih kok. Kayak mijil saking selane Pak Pendak anggere seneng gak kelakoni ngono kuwi lho ngelek-ngelek adi. Ngerti. Monggo Mas Gareng dilanjut.